Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi dengan channel Anjar Subagio. Bagi teman-teman yang baru menemukan channel saya, silahkan klik tombol like, kemudian subscribe, dan juga bunyikan lonceng sehingga Anda akan mendapatkan notifikasi saat saya mengupload video selanjutnya. Untuk itu, selanjutnya silahkan menonton video saya sampai selesai. Terima kasih. Hancut kumerekutu manjing Samudra tulya dreng wiraganya banyu sumaput wentis Melekang ganira sumingep nampaki Pangon mikir jangga kang wari katon naga gumandang lah ujleng ujleng boleh selanat setan podo kekucikan iki menungsane. Wah ya iki kakak yo nyatane ora ana wong liyane. Aja mati nggo warat takoni kang. Eh Gus. Ngaku wa. Wano-wano mlebu ngalasti brasara ngrusak wewangunan. Sopo jenengmu? Saka ngendi pinangkamu? Wah kowe kuwi bangsa bangsane apa? Ngaku luwe dhisik. Wah, kowe dian. Dalan rupa lumo kedisian. Apa abamu? Ngerti yo. Aku sing ngrekso jroning alas iki. Takon kang dadi jenengku aku Dit. Yo. Rukmuka. Aku Rukmakala. Kowe sapa? Kowe takon karo aku. Panenggapan dua satyo gul pamanak raden Bratasena Bratasena iya pancen kuno kowe wano-wani ngrusak wewangunan mlebu ngalas mbok obrak-abrik apa karepmu yen pancen kowe sing ngrekso jroning alas iki merogake aku tuduhno ngendi papan dununge kayu gung susuwi angin. Aku mau ngestake perintahe guruku. Weh, wong ki mendem ngelmu.
ujar peguruan kok dituruti. Eh Gus, kowe tak kandhani. Aku iki uripku ning kene wis pirang-pirang puluh tahun. Aja meneh kok weruh krungu wae gek tembungmu kuwi kayu gong susuwe angin. Kowe iku diapusi karo gurumu Baliyo. Kene ora eneng kayu gong susuwe angin. Enenge mung buta loro iki. Mbok menawa iki nudratake ku dadi panganku. Kowe gelem nuduhake apa ora? Yen mbok gawe wadi ku ora gelem nuduhake aja takon dosa. Aku tak ilangi nyawamu kowe. Lho ki piye iki? Weh, lah daya malah nantang sing di omah. Weh, sing duwe wilayah sing di wewengkon ki aku. Malah kowe jarak perkara karo aku. Weh, kan. Ora sak disuwe-suwe. Dadi paten di mongso wong loro. Yo, adate tandangi bareng-bareng. Thank you.
Yaya Sinipi Jojo pengawi ngawingone troko cak ngundarandir Udanani rombran nang pindo kembang warawari bang oh, wah, toblas, toblas Ulane ora kena sinangga gampang Eh, di mundur sik ngasuo Broto cetak serampate ya Bulane jugete yo apik. Tak kira sing jugete apik meng aku. Oh. Yeah. Wah. Wah. Woi. Wah. Wah. Yeah. Yeah.
Hei Yayi, kowe saka kidul. Kowe saka kidul aku saka lor dikeroyok. Oh, God.